Dumateng ngarsanipun para sesepuh aji sepuh ingkang pantesan nampi sagunging sekar pakurmatan ingkang satuhu kinabekten. Dumateng ngarsanipun para alim, para kiai, Bapak Imam, Bapak Khotib ingkang rinten dalu tansah sumanding kitabing suci wahyuning ilahi minangka ingkang dados panuntun kiblating panembah ingkang satuhu kinabekten. Dumateng ngarsanipun para sarjana sujananing budi, para pangemban-pangembating praja kasatriyaning negari, Bapak Kepala Desa, Ketua BPD, Kepala Dusun ingkang dados pandam-pandaming para kawula dasih ingkang satuhu kinurmatan. Dumateng ngarsanipun Bapak Subhan Haris dalasan keluarga ingkang tansah satuhu kinabekten. Boten katalumpen dumateng para kadang mitra muda lan mudi ingkang pantes sinudarsana. Menggah langkung rumiyin monggo kita tansah muji syukur dumateng ngarsanipun Allah bilih kita sedaya tansah pinaringan kasarasan, kakiatan ugi karaharjan, temah saged makempal ugi manunggal wonten salah setunggalipun majelis ingkang barokah wonten dalemipun Bapak Zulisman kanthi kawontenan wilujeng lir ing sambikala kalis ing rubeda. Salawat ma'assalam kita tansah katur wonten junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya sak mangkih wonten yaumul kiamah tansah pinaringan syafaatipun. Amin Allahumma amin. Dumateng para bapak ugi para ibu khususipun Bapak Subhan Haris dalasan keluarga kaula wonten mriki minangka sulih sarira saking Bapak Zulisman dalasan Ibu Bidan Heni keparang matur wonten ngarsanipun para bapak ugi para sedherek sedaya sepisan ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak ngaturaken agungipun panuwun ingkang tanpa pepindhan bilih Bapak Subhan Haris dalasan kaluwarga sampun kersa ngrawuhi punapa ingkang dados panyuwunanipun Bapak Zulisman dalasan Ibu Bidan Heni. Salajengipun nyuwun agungipun pangapunten ingkang langkung kathah mbok bilih anggenipun nyepaki kirang gupuh, kirang lungguh, ugi kirang suguh saking panjenenganipun Bapak Zulisman dalasan keluarga nyuwun agungipun pangapunten ingkang langkung kathah. Salajengipun wonten enjang punika bilih Bapak Zulisman dalasan Ibu Bidan Heni badhe angayahi darmaning asepuh miwaha Suta Mahargya Atmaja mentas pitulus putra putrinipun ingkang sampun kaijabaken wonten dinten malam Rebo ingkang sampun kepengker inggih punika anak kawula Deni Mu'alib Akbar SH sampun kadhaupaken dening anak kawula Sari Yazidatul Hikmah putri saking Bapak Subhan Haris. Pramila nyuwun tambahing puji donga pangestu mugi kekalih anak kawula punika tansah bagya mulya lestari rahayu widodo sakinah mawaddah warahmah
donya ngantos akhirat. Makaten ingkang dados atur kawula saking kawula mbok bilih anggenipun kawula matur tentunipun kathah kekirangan, kirang trapsila, kirang subasita, kula nyuwun agungipun pangapunten ingkang langkung kathah. Kula akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.